Wit. Ora anak gayan piye iki. Piye to no? Kondi lho emang. Kok omah golek gayan nyandi-nyandi tak anake. Lha mung golek nyandi. Wis tak ubengi anak kabeh. Beh mbok. Piye proyek-proyek kan yo akeh. Wis mandeg. Ya wis ngewangi mbokmu ning omah kan ya iso bakul-bakul sego tumpang kae. Wis nganu cilik senane mbok anu rabis senane bojone. Esuk nek mati ku lho digodo malaikat. Iya sing sabar no. Urip kok ora bener terus Sing sabar, kabeh iku mung sak dermo nglakoni ya to. Ya. Sarene iso digepu ya trimonen no. Mosok nek ndek bojo senane bojone Mas Mariono. Iya wis nasibku kaya ngene iki. Bojo kuwi. Ya kadang wong nek kadang penak, kadang sorong. Lah lek kira-kira awakmu penak apa soro? Soro ya. Lah ya kuwi lah. Senane paling nek perkorone lek gak ana masalah mosok ya. Paling ekonomi lho gak enak iki. Yo saiki sementara ditelateni sik ya to. Jare telateni apa sak enake lah. Ya. Hah?